Salam Rahayu. Terima kasih sudah klik video ini. Di video kali ini saya akan membagikan contoh MC dalam acara pemberangkatan jenazah dalam bahasa Jawa. Di Jawa, beberapa daerah akan berbeda tata cara maupun bahasanya. Teman-teman silahkan bisa menerapkan sesuai dengan tata cara yang sudah berjalan di daerah masing-masing. Jangan lupa untuk subscribe dan like apabila teman-teman suka video ini dan bermanfaat. Apabila ada kritik, saran, pertanyaan bisa komen di bawah. Yuk, sama-sama kita belajar. Baik, sebelum acara pemberangkatan jenazah bagi yang beragama Islam biasanya akan menyolatkan jenazah terlebih dahulu. Cara MC mempersilahkan untuk menyolatkan jenazah seperti ini. Dumateng muazin muazizat ingkang dahat kinurmatan, sumangga ingkang kestu badhe nyolataken jenazah almarhum Bapa kasuwun enggal samekta. Wondene ingkang piniji imam nuninjih panjenenganipun Bapa Kyai. Wekdal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sagung para sesepuh miyang pinisepuh, para alim ulama, para bapak kiai ingkang tuhu kinabekten, para pangemban pangbating praja, manggalaning praja ingkang satuhu pantes sinudarsana, saha para asung pambela sungkawa kakung swawana putri ingkang dahat kinurmatan. Sinaosa wonten ing kawontenan dukita, sumangga tansah ngunjakaken puja puji syukur wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit rahmat saha sih wilasanipun ingkang rumentah dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten ing titiwanci punika, kula lan panjenengan saged paring panghormatan ingkang terakhir dhateng almarhum Bapa kanthi pinaringan karaharjan tebih ing sambikala. Para pambela sungkawa kakung saha putri ingkang tuhu kinurmatan, keparenga kula cumantaka lumarap atur satemah gempil kamardikan panjenengan sawetawis. Ing ari kelenggahan punika kula piniji dening keluarga ingkang nembe nandhang dukita nuninjih keluarga ageng panjenenganipun Bapa kinen ndherekaken lampahing upacara pambidaling layon. Saestu sampun surut ing kasedan jati, tinimbalan sowan wonten ngayunan dalem Gusti ingkang murbeng ing dumadi panjenenganipun Bapa. Rikala wau enjang tabuh gangsal kanthi lantaran nandhang. Salajengipun badhe kaaturaken menggah rantamaning adicara pambidaling layon nuninjih titi laksana adicara ingkang sepisan pambuka. Kalajengaken adicara urut kalih atur pambagya harja
saking keluarga ingkang nandhang dugita. Wondene adicara urut 3 nuninjih atur panglipur saking para asung pambela sungkawa ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun bapa. Tumapahing adicara urut sekawan nuninjih puja Hastungkara ingkang badhe kasuwun berkah doa saking panjenenganipun Bapa Kyai. Paripurnaning adicara nuninjih pambidaling layon ingkang badhe dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Kaum. Mekaten menggah adicara ingkang rinakit déning keluarga. Rehning sampun paripurna pangruktining layon jenazah almarhum Bapa, adicara tumuli badhe kawiwitan. Adicara ingkang sewisan pambuka pramila minangka murwakani adicara sumangga kula dherekaken maos Ummul Kitab liridhoillah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi waosan Ummul Kitab ing sawau saged dadosaken rancaing adicara wiwit para ngantos dumugi ing wasana. Ndungkap adicara angka kalih nuninjih atur pambagya harja saking keluarga panandhang dugita. Pramila dumateng panjenenganipun Bapa kasumanggaaken. Mekaten menggah atur pambagya harja saking keluarga panandhang dugita. Pramila ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Para pambela sungkawa kakung saputri ingkang dahat kinurmatan, adicara salajengipun nuninjih atur panglipur saking para pambela sungkawa ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapa kasumanggaaken. Mekaten menggah atur panglipur saking panjenenganipun Bapa pramila ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene adicara angka sekawan nuninjih Hastungkara pamuji pramila dumateng panjenenganipun Bapa Kyai kasumanggaaken. Pambela sungkawa kakung saha putri ingkang pantes sinudarsana pambidaling layon almarhum ingkang badhe dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapa Kaum. Anamung saderengipun adicara pambidaling layon bilih anggenipun nderekaken lampahing adicara wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana kathah kalepatanipun kula nyuwun agunging pangsami. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katuraken dhateng panjenenganipun Bapa Kaum. Demikian contoh MC acara pemberangkatan jenazah. Semoga bermanfaat.